Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Matur nuwun rawuhipun sedherek kula sa iman, sa Islam lan sa ihsan. Dalu menika kula lan jenengan tesih saged nglampahi ibadah zikir sholawat Jibril. Dene kempal menika estu Gusti Allah pirsa, Gusti Allah nyekseni lan Kanjeng Nabi niku rawuh wonten ngarsanipun kula lan panjenengan sedaya kanthi ndongaake ngarep-arep kula lan panjenengan niku slamet donya akhiratipun. Allahumma amin. Niki atur kula sakedhik dene salat hajat wau ingkang dipun lampahi kula lan jenengan niku salatipun Nabi Khidir. Dados salat hajatipun Nabi Khidir ingkang dipun wulangake dhateng para ulama utawa para kekasihipun Gusti Allah. Kenging napa kok salat hajat niki estu penting kula lan jenengan lampahi kanthi istiqomah. Dados kula lan jenengan awet cilik, awet lahir dugi balih tegese saged mikir pundi sing ala, pundi sing sae, gadah cita-cita ning cita-citane niku kadang dipun ridhoni Gusti Allah, kadang boten dipun ridhoni Gusti Allah. Kanthi nglampahi salat hajat menika cita-cita kebahagiaan ingkang dipun ajeng-ajeng kula lan panjenengan utawa ngarep-arep ridhone Gusti Allah benjang pejah husnul khotimah niku saged kelaksanaan utawa saged terijabah dipun kabulake, dipun sembadani dhateng Gusti Allah merga nglampahi istiqomah salat hajat. Panyuwunane mung ngalap ridhone Gusti Allah slamet donya lan akhirat. Lajeng kenging napa kok lampahe anggenipun zikir sholawat wonten salat hajat. Salat hajat niku kangge dandani niat kula lan jenengan dipun dandani, dipun tata anggenipun nglampahi zikir gadhahi pangarep-arep mung krana ngalap ridhone Gusti Allah, mboten wonten lintune. Wontene mung Gusti Allah. Allahu mangi Gusti Allah sareng-sareng kula lan panjenengan. Gusti Allah nadhiron ngalaya nyekseni kula lan panjenengan. Allahu nadhiron alaya, Allahu syahidan alaya. Dadi kula lan jenengan dipun sarengi Gusti Allah, prilakune napa kemawon dipun dampingi kalian Gusti Allah, dipun tingali kalian Gusti Allah lan dipun sekseni dhateng Gusti Allah. Dados napa kemawon tingkah pola langkah anggenipun obah wonten alam dunya niku Allahu mangi dipun sarengi kalian Gusti Allah. Allahu nadhiron alayya dipun tingali dhateng Gusti Allah. Allahu syahidan alayya napa kemawon obahe dipun sekseni dhateng Gusti Allah. Niki dadosake ridhone Gusti Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sakabeh puji mung kagungane Gusti Allah.
Dados alhamdulillah niku maknane puji kang patang perkara. Tegese Gusti Allah ngalem zate piyambak. Gusti Allah niku muji zate piyambak. Kanthi napa? Rabbil alamina, mengerani ngalam kabeh. Gusti Allah niku iki lho, aku iki zat kang ngobahake kabeh alam. Zat kang ngobahake sedaya gegermetan, sedaya makhluk ingkang gesang wonten alam dunya, wonten alam pundi kemawon niku Gusti Allah Rabbil alamin, utawa mengerani kabeh alam. Susahe kula jenengan anggenipun nglampahi gesang wonten alam dunya niku mung minangka kangge goleti pangeran, yakni ngakoni Gusti Allah dados pangeran kula lan panjenengan sedaya. Wonten rupeke donya utang piutang, gawean boten wonten sing hasil niku mung minangka madosi alame Gusti Allah. Sakjane Gusti Allah niku ridho napa mboten anggenipun kula lan panjenengan nglampah wonten alam dunya. Nek mboten dipun ridhoni mboten dados, nek dipun ridhoni dipun dadosake tentreme urip ayeme nglampahi gesang wonten alam dunya. Niki nembe alhamdulillah benjang dipun lajengake malih